Kenalaken nami kula Begawan Jaya Jenggirat. Nggih wonten ing saat menika niki padha teka kabeh. Tamu-tamu kula monggo-monggo pinarak dulur. Napa keluhan panjenengan napa badhe napa kemawon. Wonten ing saat menika kula tenggo wonten mriki nggih. Nah niki sampun enten pasien ingkang sampun dugi wonten mriki. Iki apa parep curhat apa piye? Ketoke kok iki piyayi sing teko ning kene iki. Monggo sinten iki nggih kadose jenengan niku piyayi saking pundi? Napa saking negara mriki mawon napa saking luar negeri? Sampeyan niku saking pundi monggo? Enggal matur panjenengan. Monggo kula aturi matur. Keluhane napa? Menapa menika panjenengan duwe keluh kesah napa curhat badhe curhat napa pripun? Niki namine sinten monggo? Nami kula Dursasana. Nggih kula krungu kabar saking surat kabar. Jenengan naminipun tiasa Begawan Jaya Jenggirat niku napa saestu napa pripun? Nggih nami kula Begawan Jaya Jenggirat. Kula nggih termasuk ahli filsafat. Ahli napa? Ahli filsafat. Umpami pil kabeh, mboten enten. Umpaminipun prikita niku napa? Kok aneh-aneh sampean. Sampean badhe napa mriki? Badhe ngruwet napa badhe njaluk napa? Napa njaluk gembolan napa pripun? Sampean Raden napa pripun pangkatipun sampean? Kula Raden Dursasana. Wah, nggih. Ngeten iki. Kula dugi mriki menika badhe niku nyuwun obat. Obat napa? Niku obat kersanipun kula niki rasa sehat perkasa ngoten. Napa enten napa saged sampean dudohi obate napa umpami ramuane napa. Ngoten. Oh niku gampang Mas. Sampeyan umur pinten saniki? Kula umuripun pun enten 60. Oh, umur 60 pancene umur 60 menika biasanipun menika keadaan menika menurun drastis. Ning ngeten, gampang niku. Obate gampang. Ramuanipun gampang. Pun to mengke kula tak ngomong. Saman mireng nggih. Nggih. Kula mireng nggih. Lah iki. Tenan iki. Seneng aku lek ngene iki. Ngeten. Sampeyan ketika mau menghubungi sampeyan ngombe sing akeh banyu putih. 2 liter. 2 liter
sebelum berbuat. Rong liter nu kathah lho. Lah kathah sampean gelem no mboten? Nggih. Pripun? Nggih niku mawon banyu putih, banyu mateng. Banyu mineral nggih saged. Nika rong napa menika jenenge rong botol nika botol sing sak literan nika. Nah sebelumnya berbuat sampean ngombe niku. Nah kanthi yakin sampean mesti rasa. Biasane mek gur 30% menika saged 70%. Oh, nggih ta? Sajae iki kok tenan ora? Kok sampe ngapusi sampean. Mboten, sampean jajal, nggih. Sampean jajal, dijajal dhisik. Nggih ta? Sampun kesupen nggih, ngombe madu lanceng. Napa? Madu lanceng. Kodok golek madu lanceng barang. Nggih. Oh, nek kula nyuwun pamit. Niki bayar mboten usah bayar. Pun niku gratis. Pemberitahuan cukup seperti itu saged dipun laksanaken. Saged nggih. Niku mau 3 jam sebelumnya sampean kudu ngombe niku. Wah, 3 jam. Nggih. Nggih, setengah jam ngombe. Setengah jam ngombe. Biasanya niku mengke wonten bancaripun. Pipise sampean mengke mesti bancar. Ngoten lho, tak omong ngono. Sampean iki ketoke kurang banyu. Kurang banyu sampean nggih. Wong kuwi sedina ngombe kudu 2 liter. 2 liter. Iya, 2 liter. Aja mek gur sak seruput. Nah niku mboten sae, nggih ta? Nggih. Pun kula paham. Nggih, matur sembah nuwun. Kula badhe nyuwun pamit. Monggo hati-hati nggih. Kula niku nggih gadah kanca nika. Bar kula niki mengke wonten kadang kula namipun Durmagati menawa. Nggih, mengke sampeyan dangu napa menika keluhanipun. Nggih, mengke kan mlebet bar sampean ta. Nggih. Kula nyuwun pamit. Nggih, monggo ndherekaken sugeng tindak hati-hati. Kula teng jaba mawon iki kalih ngenteni dulur-dulur niki kula. Nggih, monggo dinteni teng Jawi kalih Udut ngoten menika nggih, monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Kawan sinten kula nanipun Jaya Jenggirat. Nggih, matur sembah nuwun. Kawan Jaya Jenggirat. Nggih. Nah, kok aneng-aneng ya. Terus sasana kok wis loyo. Ora cocok karo awake. Tapi ora maido amarga ya wis umur sakmono swidak. Aku wis umur sakmene cek tahes. Aku cek tahes kula niki. Sae setu. Lho, monggo mriki. Monggo pinarak. Wah. Niki kancane Dursasana kala mau. Nggih. Kula niki namipun Durmagati. Oh. Durmagati. Nggih, nami kula Durmagati. Dur menika gerah, gati menika sejatipun. Sejatipun kula niki gerah. Ning kula niki boten nate gerah, namung jenenge tok. Oh, ngoten nggih. Sampeyan wonten keluhan napa? Badhe curhat napa pripun? Napa enten sesuatu yang akan disampaikan? Monggo. Kula aturi sampeyan ngendikan Mas Durmagati. Nggih. Kula niki ngeten. Pijet-pijet dinten niki. Sampeyan niku napa pilek? Boten kula niki suaranipun gegeden niki. Suara kula niki gegeden swara kula niki swara khas menika. Swara khas kula niki gegeden niki. Durmagati gegeden niki suaranipun gitu. Nggih.
Enten napa Mas Drupagati? Eden. Kula niki kan duwe usaha sadi. Usahipun napa? Kula niki damel usaha duwe usaha niku peternakan. Peternakan. Akhir-akhir niki menika naminipun wedhus kula, kambing kula, terus sapi kula kok sering kena penyakit niku pripun niku? Pangeran. Pancen kathah niki sing nyuwun napa menika nyuwun solusi kali kula. Niki kula sarane kandhange sampean niku mungkin niku kemungkinan menika kurang resik. Gitu, lek guak tletong sampun sak nggon-nggon. Nggih kula niki guanipun sekatu. Guanipun biasanipun dikali. Lek sampeyan guake wonten kali. Cobi saniki ngeten sampeyan bayang nih. Lek guak teng kali tletong umpamane. Terus enek wong liwat. Terus sampeyan disemantani. Kuwi wong apa tletong? Lho ngoten niku sampeyan lara atine mboten? Nggih kula niki gampang lara ati lek dilok-lok niku ngoten. Lah nggih. Jari saat menika sampeyan aja guak tletong ning kali utawa ning andile kali. Niku sangat merugikan, sangat meresahkan. Lah guanipun budi kula niki. Kula niki bingung ngeten, sampeyan mbok yo gawe joglangan dhewe. Gawe joglangan dhewe lah. Niku jogangan niku mangke nggih saged damel anu niku napa? Gas alami teko tletong. Ngoten lho. Ngoten nggih. Dadi mungkin niku kurang resik. Mergone kurang resik. Nggih, dadi gampang kena penyakit sing jenenge hewan niku. Ngoten. Kula sarane ngoten niku mau. Ngoten nggih. Nggih. Sama ndelok jajal tutorial. Carane gawe gas teko tletong pripun. Ngoten. Jadi HP niku tinggi napa menika dipergunakan sebaik-baiknya. Ngoten. Ngoten nggih. Iya. Karo kerep dijamoni. Lho pakanane pripun? Pakanane apik napa mboten didelok, diteliti. Kok gampang kena penyakit? Lho ngoten. Mungkin nggih niku kurang resik. Kurang resik kandhange. Terus ventilasine umpamane tok delene ning jero omah, ning pelantaran terus enek pagere. Lah pagere kuwi kemepeten dadine sempit. Hawane kurang baik kuwi ya iso. Sing jenenge penyakit gampang apa ke terjangkit ning kewan niku wau, ngoten lho. Ngoten nggih. Nggih. Niki tasih anu kok. Tasih napa menika ketok gejala ngoten lho. Lah nggih, sampean resiki kendhange sampean. Sampean tansah sing apik. Nggih. Dijamoni nggih jamu hewan niku enten to. Jamu hewan sing bubukan niku jajal sampean ombeni kuwi. Lho, ngoten. Kuwi kok patut tembatuun. Lah nggih. Begegek sah tulit tomel-mel tulit. Nolo gareng Petro Bagong dole. Iki dinane dinapa? Darane awake dhewe wis rawuh nang kene. Lah kok meneng jegegrek kaya Tugu Sinukerta lho. Lah ya aku yo gumun omong. Iki ndara ki kok dengareni biasane grapyak. Nyoh, reng duit nggih tuku gorengan, nyoh. Nggih tuku apa-apa kono. Lah iki kok jajan blas
Ora metu blas oma. Awakmu kok panggah ngono ae to, Reng. Lah iya to aku yo gumun iki kok kaya ora kaya padatan kae. Ndara Arjuna kok mau meneng terus ki. Mergane nyapa? Mbok menawa ditakoki kono mah solusine apa kok Ndara Arjuna kok meneng ae iki? Nesu karo awake dhewe apa nesu karo sapa? Apa nesu karo Bagong? Kowe di masalah to, Gong? Ora lho, ora masalahku kok. Aku ki apik-apik wae lho karo Ndara Arjuna ki. Ora tau piye-piye kok. Jajale Gareng. Takonono ndaramu. Sampeyan dhisik ngomong sampeyan dhisik, aja aku. Aku ngono mendak kleru. Dhisik sampeyan lakon nyapa kok Ndara kok meneng wae. Nggih. Ndara Arjuna, Ndara Janaka hancur kula, Ndara. Napa jenengan kok meneng mawon mendel mawon? Wis sampun seminggu niki. Sampeyan mek gur meneng mawon. Ora omong, ora ngendikan, ora kongkon karo Punakawan. Yen kula duwe luput, yen kula duwe salah. Salah kula menika napa, Ndara? Monggo ingkang ngendika monggo enggal dawuh kalian kula pun Semar Bradranaya. Monggo sampeyan dawuh, Ndara. Kok panggah meneng mawon. Jajale Tuli Nala Gareng. Menawa sliramu sing matur mengko Ndara gelem ngendikan. Ndara. Pripun to, Ndara? Sampeyan menika kok mendel kemawon. Mboten ngendikan selek seminggu niki. 7 dina pun mboten ngomong. Ngoten niku napa kok betah jenengan niku? Napa kula ingkang salah? Nek salah niku salah kula napa? Kok mboten gelem ngomong? Lho. Monggo, Ndara. Ndara Arjuna, Ndara kula. Lancur kula, Ndara. Sampeyan ngomong, Ndara. Napa-napa ngoten, Ndara? Napa pripun-pripun nembang-nembang ngoten? Napa nembang-nembang dandang kula? Dandang kula kowe aja lali. Kleru kuwi ya ndeng. Aku gumun karo Gareng ngawur. Ndara, kula pun Petro. Lek Gareng nangleti jenengan mboten ngendika, mboten ngomong. Ndara, enten napa kok sajake kok wis 7 dina niki sampean kok merengat-merengut. Cethuk meneng wae. Disapa Ndara meneng, disapa Ndara Janaka mendel. Sakjane enten napa? Kula nggih nyuwun keterangan, kula niki bingung malah nek sampean meneng ngoten niku. Kaya ngono to, Gong? Iya. Jajale, Gong. Awakmu Gong sing takon. Mbok menawa awakmu kuwi salah, ya njaluk pangapura lho, Gong. Salah apa aku ki cethuk ya padha ae, cethuk ora tau gelem nyawuri kok Ndara iki. Mau rame men motor liwat iki. Ya pancene ya pinggir dalan kok. Lah iso gumun aku. Ndara Janaka. Ndara Permati. Ndara Arjuna. Enten apa to, Ndara? Jenengan kok mendel kemawon kat 7 dinten seminggu niki. Mboten ngendikan blas. Kula niki sebagai Punakawan, sebagai batur jenengan kula jan bingung ngeten niki saestu. Napa sampean njaluk napa? Napa sampean duwe perkara napa kali sinten kakangku sampean? Apa keluargane sampean para Pandhawa? Monggo ngendikan. Ngendikan ngoten kan yo penak ya lho.
Solusine apa? Dipecahne perkarane napa? Lah yo ngono to, Mar. Iya to. Amarga yen meneng terus awake dhewe yo ora ngerti. Awake dhewe yo ora roh apa perkarane. Mbok menawa klungsu-klungsu iso melu udu awake dhewe melu urun apa permane dipegel karo ya sebetro awakmu kok ayo sapa ngerti Ondoro ajlone nang tinggi duwe kenalan padha karo aku iki oleh bagus iki kenal lho agak sini aja omong kaya ngono ngomong ora rayu ngomong ora pantes ya menapa jenenge awake dhewe iki tebakan lha wis pitung dina cetok meneng ae diceluk meneng ae yo mbok lawe nek perkara sing model ngono kuwi cah enom ya lho Ajale tak takane pisan gas. Menawa Ndoro Arjuna gelem ngomong. Ndoro. Ndoro Arjuna. Kula pun Semar Badranaya. Badranaya. Kakang Semar. Lek mumune kok kami sosolen kaya ngono kuwi terus kepiye Kakang Semar? Ndoro. Sampeyan gelem kemujeng. Jenengan kok gelem ngomong amat kok kelu ngomong jenengan kok yo terus ngendikane iki manus ranun enten perkara napa lho jenengan kok mendel kemawon sampun pinten-pinten dinten iki iki yo Kakang Semar la iki pripun lho iki arep tak lakake ayo apa to sebab aku ngenengake awakmu ngenengake anak-anakmu aku ora ngendikane celuk meneng wae sapa meneng wae kowe nek perkarane Kakang Semar nggih nggih yen to menika pribadi boten usah diomongne yen menika boten pribadi monggo ingkang kawet kararaken dumateng kula pun kula kawan lho. Ini Kakang Semar. Pripun? Iki kanggo pribadiku dhewe. Boten oleh diomong-omongne. Ora oleh diomong-omongke marang sapa wae. Tak iki dhewe. Halo, Bro. Halo. Wis baten. Wis anak udang dibayar rembaya. Kakak iki Ndoro. Lagi. Anak jame sing piye ngono bali lotor. Lah. Kuwi aja kaya ngono lho, Kang. Jenenge. Anu iki ora mesti kok ngono iki, Kang. Bagong. Lha Ndoro. Aja kakean cangkem. Tak cecek pisan ya to, Kang. Awakmu pancen aneh-aneh. Lha menawa bener aku. Wong iki jenenge ditebakan lho, Tur. Pribadi yo wis pribadi rasa diomongke. Jeneng pribadi ora diomongke rahasia kok. Iki lho, sampun dirungokne omongane Bagong. Bagong ki ana niku temenane. Kakang Semar. Aku mengko tutno yo Kakang Semar. Arep goleki. Ya iki telane. Mesti arep goleki kae, tak kae kowe. Bagong yo ngomong ae Bagong. Sajake anu iki ketok iki ngendem sesuatu. Tenan lho. Sesuatu kalau diindem bisa menjadikan udun semat. Bisa jadi kukul. Kukul jane nang pipi ora apa-apa, kukul jane ning kene lho. Rasane niku ben karo karuan. Bagong iya. Iya lah.
Niki mengki mlaku teng pundi, Ndara? Ngetan mengilan apa kidul? Iya Kakang Semar iki mlaku paraning ngulon. Goleki sinten? Wis pokoke manut aku. Iki pribadi Kakang Semar ora oleh tak omong-omongke karo sapa wae. Lek mlaku ning ngulon iku mengki ngliwati alas. Lek mlaku ngetan menika ngliwati gurun pasir. Ngliwati ngalor menika mengki liwat danau akeh rawane. Liwat kidul menika segara mbon. Ndara. Iki mengko liwat ing ngulon bae Kakang Semar. Mlaku alon-alon. Nggih. Ndara. Iki mengke bekalipun sampun nipis. Menika pripun mangke? Lha mangke mesti ana kowe. Sing dipetong panganan. Sing dipetong panganan mesti. Omong lho mesti dipetong panganan. Iya, awak dhewe ora mangan lan bradok. Sedina luwe lho dhewe iki karek tipis. Iki kok warung ning endi golek panganan sing enak, murah sing dodol ayu. Mesti ora ngono to. Aku wis ora apa wis ora iki. Panjane para badua iki maksud aku. Ngomong kok ya malah bumbone. Kakang Semar. Ojo kakek ngomong ayu gedang budal. Ngulon barane saja untuk ngulon kono alas gede dilewati Kakang Semar. Lho. Ayo persiapan gue. Persiapan mlaku ngulon. Ngetokake Ndara Permadi. Mlaku alon-alon nggih. Ya alon-alon iki bener pisanan. Biasane iki lah niki. Ala dhewe ana kitang. Tuku nekat. Cuma yo belas ya. Yo Bagong aku lali. Iki jupuk ning kene iki Bagong. Aku duwe tas. Jupuk duwite ning tas. Lah yo ngono. Jadi aku iso dadi sumangan ngene iki. Ya ma. Iya. Yo koyo ngono padhan to. Dudu ada sampean. Pak. Bang. Apa ren? Tasnya, cimene kok. Cimene duite kok ning tas lho, Kang. Lah iya, tak ciwe lah jan. Aku kenal lho. Lah ini urung misenan iki pas aku kelemun-kelemun lho. Awakmu kelemun-kelemun tak saya aku lho. Tak saya kelemun-kelemun ngene wong siji kabeh rumah saku loro. Berkunang-kunang kok ngono tak omong ngono. Iki wong ketemu wis domone panganan. Jalan no. Bajigur. Pedro. Mama. Kowe engko pilih apa? Lek goreng ae. Iki Bagong biasane jane sego pecel. Karek ini ketan. Dimumuli karo dikurung karo anu iki. Kabel parutan kabel. Ayo, Kang. Ayo, Ma. Enek aku ledek. Cegaten dhisik. Sadurunge mlaku ngulon, aku nurut Permadi. Madang dhisik. Ya, mari kita madang. Ayo, Dre. Ndara Permadi jenengan nyuwun apa? Kula tuntutaken, kula tubasaken. Aku kaya biasane wae, Kakang Semar. Napa biasane? Wis biasa garingan ayam geprek aku yo gelem Kakang Semar. Ndara Janaka. Jenengan kok meni gawean ayam geprek yo 10.000 wis wareg Kakang Semar. Sambel sing rada akeh. Sambel diakehi wae Kakang Semar. Nggih. Mungkin teh sudah beri 3.000. Oleh 11 dulu yo Kakang Semar. Nggih.
dhewe ya wis. Iki tak gawane dhuwit 50 iki wis turah to ayo turah. Turane kawonen. Ayo. Ayo, dhewe. Elake ndoro dhisik mangan ning soro wit. Ae wit pule kae dole. Monggo kula derekaken lho. Ayo Semar. Gara-gara ing jaman pangkuda merga akeh manungsa. Wekasa padha regejekan rebut panguwasa. Sing tuwa padha Jawa, sing nom padha rebutan wanita. Ulangi guru ora digugu. Sabda pandita padha disia-sia jalaran wis rusak budayaning bangsa. Mbok rawan apa waranda apa wis binarwa. Watoni bisa pinekoso kan metung ing tuna bakti, temah lali ing tembe uli. Dasar watak serakah awamah, mula anane menganga-anga. Markarya sambate wergah, jan wis kempong perot rambute slewat. Najan wis kempong perot rambute slewat, parandene sing ajak mung dalan bocah. Diajak becek atine padha srek, nanging yen diajak belek-irik padha mlayu rebut dhisik. Ana pitutur luhur padha ngantur, merga pikire kuwur, mripate wis blawur tumindake saya ngawur. Ana dawuh utama padha lunga sing diajak. Bali hawa nikmat ing donya kepenak ing neraka. Pomo-pomo padha ilmuhe kawulane Gusti. Menawa titaning patitan metung wanci, gawe sing umur ora bisa diundur. Bebasan urip mung mampir ngombe. Mula mung nari bejaning dewe-dewe. Jumeduling para kawan langgung angsung pangalipur ing tengah-tengahing perapatan. Suka bari suka ring kancane. Ai, mbek satu tombel melbre. Nalawi gareng Petruk Bagong. Anak-anakku sing ganteng-ganteng, anakku sing soleh-soleh. Piye kabarmu dole? Lah yo padha api-api wae. Kene jagongan karo ayah. Ayah Semar ning kene. Ambegegek satulita mel-mel duit. Iki wis padha karo suarane Semar apa urung. Yen tak gagas suaraku iki ya meh padha karo Semar tak omongono. Gareng. Bocah ganteng, bocah soleh. Ayo ndang ngomong. Aja mek gur meneng wae ngono kuwi dole. Aku ki yo gumun karo omong iki jan, mas aku kaya eneng-eneng wae. Wong jenenge dalan kok ora klamben. Iki ngono jaman biyen yo ngene iki. Jamane ora ono klambi yo ote-ote ngene iki dole. Wah, tapi yo meneh hanya seni lho, Mas. Seni awake jan seni tenan. Seni piye? Panune ketok kabeh. Kowe ngono cuk panu. Kowe ngono kadas ora kok tak ngono yo gumen rada iki. Eneng-eneng wae, ora eneng-eneng wae aku iki gawe. Sing ora padha ora kancane awane pancene sumu. Perubahane klaim dole. Lah iya kalau mas aku bakal balik klaim ya malu-malu ote-ote lah. Ngene iki tenan sumu ora umum. Tansaya kahananing jagat kaya ngene iki. Ya sing penting sabar wae yo sing penting sabar kuwi. Gareng. Ya Ma. Aku urung takon awakmu piye kabarmu dina iki mang dhewe. Wah, alhamdulillah. Aku saiki saleh mo. Ayo awakmu saleh tenan. Bocah sing saleh. Ya. Dina iki mang aku jan wis kepayon akeh mo. Jatuh mek gur batine titik.
Panggerak suku iki, Mang. Bakul apa awakmu, Dule? Wah, aku, Mang. Bakul kuwi mau barang-barang antik kuwi lho. Wah, sik do antik, piring antik, sembarang-barang sing antik tak dol. Awakmu kok yo oleh-oleh wae. Ayo. Iki mang tak oleh jare antik. Jare antik piye kuwi? Jare antik iki maksude ngene. Jare sing wis tinggi wong tuwa sepuh. Wis tinggi wong tuwa sepuh. Ki bener tinggi. Kuwi tak tuku no. Mau tuku. Iso tak gandeni anyar. Mergone sing dinilai kuwi suwine utawa bulake jarek sing dinilai. Mangkono. Iya. Wah. Oh iya enak-enak itu orang sampean kireng. Iki pancen usahanya iki. Lan. Kowe duwe ekon. Jarek sing lawas sing bendina tinggi. Bendina tinggi dari mungkin 50 tahun. Bendina tinggi kene tak tukune. Larang, wani larang aku. Ayo gumbal aku. Penggayane nang-nang orang awakmu rek. Aku sih gak padha karo kancane. Aku sih gak padha karo kancane ngono lho, Kang. Lah iya wis. Aku jare duwe aku. Tapi suwek-suwek wisan. Wah, kuwi sing malah apik kuwi. Sing suwek-suwek ngene malah seneng aku. Pokoke umure dawa utawa apa kuwi jarike kuwi wis lawas. Dudu cacapan no. Iki kudu bathike sing bathik tangan. Aku duwe aku kuwi nang omah kuwi. Akeh kuwi nek bojoku kuwi. Karo nek tanggoku ya enak kuwi. Aku tau apa kuwi. Tau tak colong. Oh mangsa kok pagae. Ayo wis. Kowe wis oleh rezeki dina iki mang gareng. Wis. Alhamdulillah payon jare loro. Lah ya ngono kuwi sing nuku sapa? Wah, iki sing nuku Toris kok. Toris wong luar negeri. Wah, sing nuku wong luar negeri tenanan iki. Ora mek goro-goro aku. Iya. Ya sing tak gumune wong luar negeri kok ya gelem. Wah, golek ngono kuwi. Sing digolek sing lawas-lawas ngono lho, Kang. Ngono ya. Iya. Awakmu lek duwe barang-barang antik, wah. Seterno aku tak tuku larang. Aku ki nang omah duwe sendok. Duwe piring. Ya duwe pokoke barang-barang antik akeh aku nang omah. Nek ora tak dol, piring piye tak padang. Ora kandhane anyar piye, mau ora kandhane anyar. Aja, aku seneng e. Piringnya piring beling asli kok. Gayan made in Cina. Namanya made in Cina kok ngono. Ya wis. Ma, aku ya nuwun idi pangastune. Jaluk dongane, Ma. Iya, wong tuwa iki sine mek ndonga. Muga-muga anak-anake sukses kabeh. Dadi bocah sing saleh lan salehah. Ya. Petro, piye kabarmu, Tro? Alhamdulillah, Ma. Dina iki mau aku wis ya paling ora iki usahaku iki Bang wis tak tekuni. Mergo piye ya wong jenenge usaha peternakan iki lek ora ben dina diparani ya dadine ora apik mo. Saiki awakmu ternak apa? Aku ki saiki ternak wedhus, kelinci, terus karo wis pokoke para hewan-hewan kuwi tak ingu. Mengko lek wis rada gedhi ya tak dol neh. Pokoke bathi tak dol ngono mo. Ya apik kuwi Dole. Wis pokoke sing penting donga dinuka usaha. Aja lali berdoa. Pangkono ya Petro. Ya mo. Wis pokoke aku nyuwun dongane sampean muga-muga usahaku ki lancar. Iya. Tak dongake lancar. Muga-muga hari ini dan seterusnya akan mendapatkan berkahnya ngono Dule. Kari Bagong. Piye Bagong kabarmu, Dule?
Lah aku ki ya gak meneng kok. Aku ki saiki ki dadi tukang petong. Petong piye maksud aku dadi makelar. Makelar apa ae ngono. Sing tak makelar iki apa ae sing penting dadi dhuwit. Dhuwit. Dadi dhuwit kok ya. Pokoke aku ki istilah iki sapa sing pesen aku ya tak goleke sak isaku umpamane sepeda motor, umpamane sepeda ontel. Wis pokoke aku dadi kuwi mang penghubung aku. Pengusaha, iya pengusaha penghubung aku. Umpamane ana ser nanggap dalam sapa orkes ngendi. Pokoke grup kesenian ya tak blantik. Sing penting aja nemen-nemen lekmu blantik to. Lah iya. Pokoke aku ya berarti 20% ngono kuwi wis marem. Ayo. Ayo sing penting iki wong jenenge rezeki iki tenan. Rezeki kuwi gaib. Ayo. Iki mang yo wis oleh pitungan blantik orkes. Blantik orkes, orkes apa to iki? Orkes Melayu lho, orkes dangdutan iki ya tak blantik. Lah kok iso-iso ae. Kamu blantik iki wis pokoke petunge wis mending kowe tak bayar sakmene gelem apa ora. Umpamane gelem ya melu, umpamane ora gelem ya ora melu ora apa-apa. Wis kono kuwi tak blantik. Umpamane gajine 500, kowe mau tak bayar 400 gelem. Akhirnya ya badi 100, alhamdulillah wong sik kok badi 100, musisi kabeh ya 13, umpamane sakan penyanyine ya. Ya aku wis badi 1.300.000 lumayan to. Yo aja nemen-nemen. Aja nemen-nemen nek ngumbati. Ora aku ya piye? Jeneng aku ya blantik kok. Kabeh mau blantik. Ya kuwi ya piye? Sing penting bocah padha gelem. Sing penting iki jabe piye lho. Perjanjiane piye pokok gelem ya wis langsung tak jak ngono lho. Ayo. Dole nolo gareng Petruk lan Bagong. Jagongan lho, kae sajake para Jaya ana tamu dole. Iki kaya dulurku lanang sing teko. Ayo disambut dole disambut. Bagong, apa mo? Nek ngumpuli gawe kopi. Mbok menawa mpu wonge seneng kopi utawa seneng teh. Ya wis, manut aku mau. Ayo. Kayoe disambut dole. Ngene iki jamane ora ana klambi ote-ote ngene iki dole. Wah, tapi yo mending seni lho Mas, seni awakmu jan seni tenan. Seni piye? Panune ketok kabeh. Kowe ngono cuk panu. Kowe ngono kadas korak lho tak mau lho guber rada iki. Enengane wae, ora enengane wae aku ki gawe. Sing ora padha ora kancane awane panjene sumuk. Perubahane klaim dole. Lah iya kalau mas aku pak perubahane klaim ya malu-malu ote-ote lah. Ngene iki tenan sumuhe ra umum. Tansaya kahananing jagat kaya ngene iki. Lah sing penting ya sabar wae, sing penting sabar kuwi. Kareng. Iya mah. Aku urung takon awakmu piye kabarmu dina iki mang dole. Wah, alhamdulillah. Aku saiki saleh mo. Ayo awakmu saleh tenan. Bocah sing saleh. Ya. Dina iki mang aku jan wis kepayon akeh mo. Jatuh mek gur dadine titik. Mangga tak syukuri iki mang. Bakul apa awakmu dole? Wah, aku mang bakul kuwi mau barang-barang antik kuwi lho. Wah, sendok antik, piring antik. Sembarang-barang sing antik tak dol. Awakmu kok yo oleh-oleh wae. Ayo. Iki mang tak oleh jare antik. Jare antik piye kuwi? Jare antik iki maksude ngene. Jare sing wis tinggi wong tuwa sepuh. Wis tinggi wong tuwa sepuh.
Ki bener tinggi. Kuwi tak tuku mo. Mau tuku. Iso tak gandeni anyar. Mergone sing dinilai kuwi suwine utawa bulake jarek sing dinilai. Mangkono iya. Wah. Oh iya ada itu orang sampean ki rek. Iki pancen usahanya iki. Nan. Kowe duwe kong. Jarek sing lawas sing bendina tinggi. Bendina tinggi dari mungkin 50 tahun bendina tinggi kene tak tukune. Larang, wani larang aku. Ayo gumbal aku. Gaya nenengane orang awakmu rek. Aku sih enggak padha kancane. Aku sih enggak padha kancane ngono lho, Kang. Lah ya wis. Aku jare duwe aku. Tapi suwek-suwek wisan. Wah, kuwi sing malah apik kuwi. Sing suwek-suwek ngene malah seneng aku. Pokoke umure dawa utawa apa kuwi jarike kuwi wis lawas. Dudu cap-capan no. Iki kudu bathike sing bathik tangan. Aku duwe aku kuwi nang omah kuwi. Akeh kuwi nek bojoku kuwi. Karo nek tanggoku ya enak kuwi. Aku tau anu apa kuwi. Tau tak colong. Oh mangsa kok panggae. Ayo wis. Kowe wis oleh rezeki dina iki mang gareng. Wis. Alhamdulillah payon jare loro. Lah yang ngono kuwi sinungku sapa? Wah, iki sinungku Toris to. Toris wong luar negeri. Wah, sinungku wong luar negeri tenanan iki. Ora mek goro-goro aku. Iya. Ya sing tak gumune wong luar negeri kok ya gelem. Wah, golek ngono kuwi. Sing golek sing lawas-lawas ngono lho, Kang. Ngono ya. Iya. Awakmu lek duwe barang-barang antik, wah. Seterno aku tak tuku larang. Aku ki nang omah duwe sendok. Duwe piring. Ya duwe pokoke barang-barang antik akeh aku nang omah. Nek ora tak dol, piring malah piye gak kepadang. Ora gandane anyar piye, ora gandane anyar. Aja, aku seneng e. Piring beli asli kok. Gayan made in Cina. Tamang made in Cina kok ngono. Ya wis. Mo. Aku ya nuwun iki pangasmune. Jaluk dongane mo. Iya. Wong tuwa iki sine mek gur ndonga. Muga-muga anak-anake sukses kabeh. Dadi bocah sing saleh lan salehah. Ah ya. Petro piye kabarmu, Tro? Alhamdulillah mo, dina iki mau aku wis ya paling ora iki usahaku iki bang wis tak tekuni. Mergo piye ya jenenge usaha peternakan iki lek ra bendina diparani ya dadine ora apik mo. Saiki awakmu ternak apa? Aku ki saiki ternak wedhus, kelinci, terus karo wis pokoke para hewan-hewan kuwi tak ingu. Mengko lek wis rada gedhi ya tak dol neh. Pokoke bathi tak dol ngono mo. Ya apik kuwi lho. Wis pokoke sing penting donga dinuka usaha. Aja lali berdoa. Mangkono ya Petro. Ya mo. Wis pokoke aku nyuwun dongane sampean muga-muga usahaku ki lancar. Iya. Tak dongake lancar. Muga-muga hari ini dan seterusnya akan mendapatkan berkahnya ngono dulu. Kari Bagong. Piye Bagong kabarmu dulu? Lah aku ki ya gak meneng kok. Aku ki saiki ki dadi tukang petong. Petong piye maksud aku dadi makelar. Makelar apa ae ngono. Sing tak makelar iki apa ae sing penting dadi dhuwit. Dhuwit. Dadi dhuwit kok ya. Pokoke aku ki istilahe sapa sing pesen aku ya tak golekke sak isaku umpamane sepeda motor
umpamane sepeda ontel, wis pokoke aku dadi kuwi mau penghubung aku. Pengusaha, iya pengusaha penghubung aku. Umpamane ana ser nanggap dalang sapa, orkes ngendi. Pokoke grup kesenian ya tak blantik. Sing penting aja nemen-nemen lek mu blantik to. Iya. Pokoke aku ya berarti 20% ngono kuwi wis marem. Ayo. Ayo sing penting iki wong jenenge rezeki iki tenan. Rezeki kuwi gaib. Ayo. Iku mang yo wis oleh pitungan blantik orkes. Blantik orkes apa to? Orkes Melayu lho, orkes dangdutan iki tak blantik. Lah kok iso-iso ae. Lah mu blantik iki wis pokoke pitunge wis mending wae tak bayar sakmene gelem apa ora. Umpamane gelem ya melu, umpamane ora gelem ya ora melu ora apa-apa. Wis ngono kuwi tak blantik. Umpamane gajine 500, kowe mau tak bayar 400 gelem. Akhirnya ya badi 100, alhamdulillah wong sitok badi 100, musisi kabeh ya 13, umpamane sakan penyanyine ya. Ya aku wis badi 1.300.000 ya lumayan to, Mo. Yo, aja nemen-nemen. Aja nemen-nemen nek ngumbati. Ora aku ya piye? Jeneng aku ya blantik kok. Kabeh mau blantik. Ya kuwi ya piye? Sing penting bocahe padha gelem. Semenengi jape piye lho. Perjanjiane piye pokok gelem ya wis langsung tak jak ngono lho. Ayo. Dole nolo Gareng Petruk lan Bagong. Jagongan lho, kae sajae para dayoh ana tamu dole. Iki kaya dulurku lanang sing teko. Ayo disambut dole disambut. Bagong, apa mo? Nek ngumpuli gawe kopi. Mbok menawa mpu wonge seneng kopi utawa seneng teh. Ya wis, manut aku mau. Kayoe disambut dole. Bekek satulita mel-mel dole. Nolo Gareng Petruk Bagong kadengaren. Bengi iki awan iki isu iki. Kok wis padha mlumpuk ning kene. Nang apa dole? Aku ki yang gumun. Rama ki yang muni awan ya bengi wa isu ya sore. Nyapa to, Mo? Soale sing delok awake dhewe iki ya awan, ya isu, ya bengi, ya sore. Oh iya, Deng. Ya aku lali apa? Awake dhewe iki lek siaran. Ayo. Oke, piye kabare, Bagong? No, kabare alhamdulillah waras. Wiris lan wareg. Waras wareg lan wilujeng. Ayo. Keluargamu lah yo, keluarga sing panggah guyub rukun lho, Bagong. Iya, Mak. Aku panggah guyub rukun. Rukun karo anak bojo. Tangga teparo. Wis, pokoke panggah mening lho, Mak. Iya. Gareng lah yo ngono. Lah aku ki panggah mening, Mak. Wis to. Piye-piye? Weh, aku panggah mening. Sing penting mangga wir. Iya Dule. Iki kanca-kanca bolo-bolo wis padha mlumpuk. Iki Petruk kok urung teko nyandi. Mang pamitan aku mau golek jamu mo. Golek jamu apa? Aku ya ora ngerti jamune Petruk ki apa, aku isih ora ngerti. Sing penting iki pamitan aku engko tekoku kari Gong. Aku cek golek jamu. Yo sehat, ken sehat awake. Ken sehat samu barange. Iya. Aku wis dingi kok jamumu. Jamumu apa to, Gong? Lah jamuku ki jelas.
Jamu jati kendi mo. Wah. Kuwi jamu apa dole? Jamu ki maksudnya jagalah mulutmu dari perkataan-perkataan yang tidak baik, dari perkataan-perkataan yang tidak menyenangkan. Wah. Kaya mangkon aja lho, Pak. Lah aku ki lah ngomong sak omong ya kudu tak hati-hati. Iya. Jamu, jagalah mulutmu. Heeh. Jati. Jadi itu maksudnya jagalah hati, Bo. Aku selalu menjaga hati. Tidak pernah menyakiti orang. Ora tahu nglarani wong. Heeh. Dilarani bolak-balik. Iya terus piye dole? Jamu jati kendi. Lah kendi kuwi apa? Kendi kuwi anu mah. Kendi kuwi aku selalu ken. Wah, iken apa kuwi? Lah pokoknya kan kenapa? Kendalikan diri ngono lho, Ren. Oh, tak kira apa? Tak kira kendangan apa piye? Ora, harus mengendalikan diri aku terus pokoknya yang namanya diriku tak kendalikan. Maksudnya dikendalikan ki piye? Maksudnya dikendalikan ki umpamane nek perkara ngene-ngene ora kesusu-susu, ora kesusu aku ki mengambil kesimpulan tak teliti-teliti dhisik ngono lho, Mbak. Wah, iya ya. Awakmu saiki kok pinter. Lah aku sate wae. Lebune YouTube malah pinter, Mbak. Kok kemelintimen. Ah iya. Dole apa, Mbak? Iki wis wayahe. Wayahe apa? Ya wayahe awake dhewe gawe konten ngene iki. Konten ya mau konten ya. Ngene iki umpama jika wong liya umpamane di copyright umpamane jika wong liya ora apa-apa. Ora masalah kono-kono. Magur pemula ngene iki wis kono-kono wis to. Gawe-gaenen. Ya, gawe-gawe mana mah. Ya. Donga dinonga tulek saling mendoakan. Sesama manusia. Maksudnya umpama konten awake dhewe umpamane ditolong wong. Terus piye kontribusine? Wes kono-kono ngiras pantes. Aku ki ngamal. Wah ya, ora dadi soal ya mau ora dadi soal dole. Ya. Reng, kowe arep crita apa, Reng? Aku ora crita. Sopo arep ngomong nih politik aku ki ya wis ana sing gawe konten politik. Ngomong nih panganan, yo nyatane aku ki manganku ki bendina mek ngono-ngono kuwi. Mangane sing apik ki anu lho, Reng. Apa, Gong? Sing apik ki mangan ki anu sedina ping 3. Aja mek mangan sedina ping pisan. Ora nyore. Was, aku wis pangga ping 3, Gong. Iya, senajan to kuwi mek diwul, paribasane aku ki ning omah ki ora tau kewen. Ngono ya. Iya. Isuk ngono aku wis sarapan sego pecel. Sarapan sego pecel. Ya, enak lagune lho kuwi anu, Reng. Lagune piye to, Le? Lagune ki iso-iso sarapan sego pecel. Awan-awan nyanding bojo, tombo kesel. Terus ngene. Awan-awan nyanding bojo ada tombo kesel. Ya ora melu aku aja mangkel. Serbakel ya iya. Ya wis lagu lama. Iya lagu lama. Nono Gareng karo Bagong. Iya, Mbak. Iki mang critane lak ya ngene to, Le. Critane piye, Mbak? Isu-isu aku mang golek manuk. Golek manuk? Iya. Manuk apa, Mbak? Sak temune manuk. Aku ki seneng aku asline manuk kutut. Oh, manuk kutut. Iya. Piye? Ampre manuk kutut kuwi
Dari kecil sampai dewasa kuwi iso cumbu. Lah kuwi nek tutoriale lho mau ning YouTube nek tutoriale. Tenan apa piye? Ayo tenan. Mangkane aku isuk mangki golek susu manuk. Sak manuke lek kena ora mek guru susuhe. Ngono. Ayo. Aku oleh siji cek ndok dule. Mungkin tak enteni beberapa waktu iki kowe iso menetes. Nah, kena tak hiburan ngono lho, Le. Karepku ki ngono. Yen awakmu ki ora dolan rene, hibur aku mek gur manuk. Cocok lho mau wong sepuh ne. Seneng karo manuk, kuwi wis meneng. Ayo. Nembang-nembang kono. Bagong nembang ya oleh. Gareng nembang ya oleh, mah. Suara aku kurang mening kok, mah. Suara aku wis jan suara pas-pasan. Lah suara aku asline ki apik lho, Ren. Aku mbiyen tau melu lomba song. Lomba song apa? Wis pokoke song-song kuwi lho, mah. Kuwi nembang wis nembang sembarang. Lagu Cina iso? Iso. Lagu India iso? Pinter. Lagu barat? Iso. Jajal tak tes dole. Nyanyo lagu India. Wah, India ki saloke teko kene mah. Maksudku ki lagu India ki saloke teko Indonesia. Sing contone piye dole? Sing contone ngene. Nahi ke puncak gunung. Kuwi naik-naik lagu di bocah cilik. Ngono ta, Pak? Iya. Enak-enak mah sing piye dole surasane, unine sing piye? Unine lek rasane ngene. Tun China jai jatun jai ti. Kuwi ngono lagune kus-kus. So India piye to? Ya karepku ki anu lho. Ngene iki karepku ki yo apa ki istilahe ki aku itu anu ngono lho. Rang awakmu tidak saldo ora kena. Iya yo ngerti paham aku. Jajal lagu Cina iso nang kowe, lagu Cina. Lagu Cina, ayo. Lagu Cina iki ting ting fo aku iso. Wah. Sing piye kuwi lagune? Wong ce hang sing sewo, hang su sebo, tumpo hang sung sung sei. Wo aine. Wah, segala pengawuran iki. Ngonten ngawur. Ayo ora apa-apa sing penting iki iso awake dhewe iki nggih konten dhewe ngono. Ayo. Padike gareng ora wis ngene iki. Ketibane wong nek kontene. Lah iya. Ngene dole. Iki kan ya wayange awake dhewe iki wayangane mangsi ngene iki. Ya wong jenenge usaha. Ya usaha. Ayo. Omong dhewe sawuri dhewe. Lah jenenge dalang ya ngene iki lho, Mak. Mau mbok ya cerita-cerita apa ngono mbok jaman nom-nomamu mbiyen. Ngono ya ora apa-apa lho, Mak. Aku tak cerita jaman aku dolan ning Malaysia dole. Tau ning luar negeri kok, Mak. Iya. Tau ning luar negeri aku ki, tau omong ngono. Piye ceritane piye, Mak? Cerita, Mak. Ceritane ngene dole. Jaman aku ning Malaysia. Budalku teko omah kene. Sampai Malaysia. Kuwi berhari-hari zaman biyen dole. Ora numpak pesawat. Pesawat cek jarang-jarang enek mek gur pesawat radio karo pesawat televisi dole. Udah lucu. Ayo. Teko kene, teko Tulungagung. Neng daerah Riau. Numpak kol dole. Numpak kol ayo. Pirang-pirang dina teko Tulungagung sampai Kuala Tungkal kono dole.
Kuala Tunggal ngendi? Kuala Tunggal kuwi daerah Riau lek lah salah dulu. Oh, Kepulauan Riau mau ayo. Numpak kol, ayo numpak kol. Pah, ndah nih lo mau. Numpak kol isise lho ning jero kol. Jaman biyen urung ana isis-isisan kaya saiki. Asine urung enek lho. Urung enek, urung. Terus pirang-pirang dina numpak kol nyabrang teko kono ujung sing kulon kuwi Pulau Jawa ujung kulon nyabrang ning Pulau Sumatera. Ya Sumatera. Sampai ning ning kawasan Kuala Tunggal dulu. Oh, ngono. Perjalanane tak critakne mo. Ayo. Iki perjalanane tak omongne karo awakmu, anak-anakku kena iki crita. Aku mbiyen yo tau. Ngene iki kena iki crita anak lan putu. Lah ya terus. Teko Kuala Tunggal jek ditampung neh dulu. Jaman sakmono yo mo. Ayo. Jaman sakmono enek lek 12 dina to. Wah, iso lho mau 12 dina. Iya. Lah yo mangane piye? Mangane yo mangan to le. Saonone. Aduse turune, saonone sing penting iso turu. Iso kenekan banyu awake. Wah, ngono. Iya. Suatu hari aku kentekan duit. Kentekan duit mo. Iya. Terus wong jeneng wong ning paran kentekan duit. Aku ki ya bingung. Sing tak jaluki sapa arep kerja ki kerja apa? Ora oleh kerja ning penampungan lho, Le. Akhire aku krungu wong adan ning masjid. Jaman sakmono ki suaraku ki jan merdu tenan. Suaraku ki apik. Terus aku mara ning masjid kuwi mang sing adan wong tuwa dole. Wong tuwa, iya. Terus aku ngomong, apa saya boleh adan? Terus aku diolehi karo abahe kuwi sing ning masjid Kuala Tunggal kuwi dole. Suaraku apik. Ha nuwun sewu, ya suaraku pancen top jaman sakmono. Melengking ngono ya mah iya. Aku beberapa hari dipercaya ning kono, ning tempat pangibadah kono kuwi mau. Diomongi lek pengen turu ya turu wae kene, lek pengen adus ya adus ning kene. Mengko dikirim panganan. Lah penak nomo, lah ya kuwi. Akhirnya aku beberapa hari ning kono turu ning kono ning masjid kono ning papan ibadah ning Srambine dole. Iso kena nyambung urip. Gratisan mesti kuwi. Lah piye ning negarane wong ki ora ana sanak kadang tulah-tuleh sapa sing arep mbantu wis aku ngono ya ngono to. Aku ngerti mergone sing adan tuwek mung suarane kaya wong tuwek. Aku mesane to le. Wah ngono ya. Akhirnya piye mo? Akhirnya beberapa hari kemudian aku berangkat neng Tanjung Pinang to le. Tanjung Pinang ya. Terus teko Tanjung Pinang, teko Tanjung Pinang neng kono beberapa hari. Sawetara sedina sewengi ning Tanjung Pinang. Dari kok Kuala Tunggal kok Tanjung Pinang numpak apa mo? Numpak perahu sayur dule. Perahu sayur iki maksudnya piye? Perahu nggih ngangkut sayur kuwi lho. Ngono. Praune alon-alon mergone mesine sing siji rusak, kare mek gur siji munyer dadi malah alon-alon. Biasane 2 jam teko. Aku pirang-pirangane jam kampul ning tengahing segara to. Kaya ngono ku ya mau iya. Berjuang apa bahaya berjuang arep ning Malaysia jaman biyen aku ki tau mau aku crita tenanan iki. Iya mau crita tenanan. Mari ngono neng
Kuwi mang endi? Ning anu ning Tanjung Pinang. Ayo ning Tanjung Pinang. Aku enek sedina sewengi mari ngono budal ning Malaysia. Karo sapa? Ya karo kancaku. Aku kan dijak kancaku to. Ning Malaysia iki dijak kancaku. Kawusanane nalikane ning gerbang, wis penake gerbang ngono mo. Iya, terus kancaku kuwi ora oleh mlebu nang Malaysia sing tak eloni kuwi. Jal, piye? Perasaanmu dole umpama sing tak eloni kuwi ora oleh mlebu ning negarane wong liya. Ditolak balik. Terus sing iso mlebu mek aku. Mergo awakmu bagus ora, ndak ngerti apa permasalahane. Akhire aku ki melu sing ngantarke aku. Heeh. Terus ditampung ning daerah Tangkar Kerbau. Ngono ya, iya wis pokoke kuwi keling aku. Terus mari nang kono pirang-pirangane dina, terus akhire diterning ngene kakangane kancaku sing ngejak aku ning Malaysia, aku masih ketendang mulih. Terus aku ning kono beberapa hari. Beberapa hari ning daerah Batu Cape tulisannya. Batu Kip, ayo ning Batu Kip tulis. Beberapa hari ning ngono terus aku nulis layang ning kene kakang aku. Sing jenenge wis tak rahasiane jenenge. Mari ngono kakang aku mara. Yo melu aku wae. Melu aku kerja ning Kuala Lumpur. Terus kok terus. Ya ora wektune iki kan pas setengah jam ngono. Ngomong setengah jam ya anggekmu ya suwi to Le. Lah iya. Gareng kan meneng ae mo. Ayo gareng. Nyapa to aku ki kok kon meneng ae. Awakmu meneng ae. Mengko lek awakmu melu ngomong, dalange kesel. Wah, apa cikur. Aku terus dijak kakang aku. Kakang aku tak takoni kerja apa, Kang? Sing penting kowe melu aku dhisik masalah penggawean mengko digoleki bareng-bareng. Ngono ya. Iya. Ya dilalah dole. Aku takon kancane kakang aku. Enek penggawean to, Mas? Takonmu ngono. Iya, soalé ya mek Grom Blitar ngono. Terus jarene takon ngene bocah ning aku. Sampeyan iso basa Inggris. Aku yo pagah engkres to. Iso. Engkres mah sing penting engkres, sing penting muni iso to. Ngono. Terus aku akhirnya dilebokake ning perusahaan gawe dalan kereta api. Kereta api sepur kuwi mah iya. Ora meno. Akhirnya aku dites karo wong Inggris. Lah ngetes piye mo? You speak English. Ngono paling mau iku. Iya dole. Ditakoni ngono kuwi, Mang. You speak English. Jawabmu piye mo? Aku wis Inggris. Yes, I am small speak English. Karepmu piye to, Mau? Karepku yo titik-titik aku iso bahasa Inggris. Malah diguyu karo wong-wong India kancaku kuwi mau. Karo sapa, Mau? Karo wong-wong sing ning kono ketoke wong India to, Le. Wong sing nahi-nahi mah iso to, Le. Akhirnya wonge takon, "You bahasa putih bisa." Sedikit-sedikit aku yo ngono. Dan tepak tenan apa? Ayo kuwi to mangkane dole. Sing penting nek ning negarane wong umpamane ra iso muni ya iso senajan to kuwi ra iso. Ngono mo ayo aku diwarahi ngono. Akhire kerja ning gawe dalan sepur ayo. Dalan kereta api. Ngono ya mas sejarah ayo. Kuwi umpama saiki iki didelok dalan kereta api kuwi enak mo. Wah, eneng to Le. Tempate ngendi? Tempate kuwi Sentul Timur. Sentul Timur, ayo.
Sentul Timur ya engko tak golekne ning Google ya mau awakmu saiki kok ya canggih temen. Ya ora ngono maksud iki. Aku iki kan ya saiki duwe HP to, Mak. HP digunakke nggih goleki rena-rena, nggih goleki alamat. Iya terus. Lah ya aku takon awakmu terus piye critane Mak? Ngene to. Aku gawe dalan kereta api. Dawane kuwi 800 meter. Setengah kilo punjul. Punjul tule. Ya kene teko ngendi ya kira-kira? Kene teko Ngremang. Wah, Ngremang ya wis. 10 ya kene Ngremang ngene. Iya. Soale ngene, sing tak gawe iki 81 cagak. Cagak apa? Cagak tinggi dalan kereta api dadi ning dhuwure cagak kuwi enek dalane kereta api. Oh, gawe tiang. Iya tole gawe tiang. Aku gawe tiang sing dawane iki ya ora padha tole. Enek sing dawane dhuwure 5 meter, enek sing 10 meter. Eneng sing 15 meter lan sak piturute. Kabeh 81 tiang. Jan mending ya ayo kuwi. Dadi nek tiang-tiange seneng kono kae ning Malaysia. Contoh aku roh ayo. Sing gawe sampean, sing gawe aku. Taylor Woodrow dole. Kuwi PT-ne, ayo PT-ne Taylor Woodrow karo apa kuwi BST. Wah, kelingan to mo. Aku gak kelingan. Masih wis lawas mbiyen aku jek kelingan. Terus piye mo? Aku beberapa hari sedina 2 dina. Wah, kerasan langsung kerasan. Tenanan aku. Ning kono langsung kerasan. Soale bayarane yo akeh. Mergone melu wong putih. Wong putih ayo ngarani wong londo utawa wong bule iki ana wong putih to. Walah, ngono ya Mbak. Wis takon apa? Lah ya nalika ning kono lho, Mbak. Awakmu bahasa Inggris ora pati iso kok. Sing penting ki karo kanca-kancane iki iso komunikasi. Walah. Berarti anu lho mau. Piye? Sakerjanamu ki wong Jawa. Ya wong Indonesia nule. Liyane wong mancanegara liyane kaya to wong Pakistan, kaya to wong India, kaya to wong Bangla. Bangla yo Bangladesh lho. Oh ngono. Ya. Jaman sakmono to. Lah iya. Gajimu berapa? Gajiku ki akeh lho jaman biyen gitu le. Jaman ning Malaysia. Sawetara 40 ringgit. Wah, ya akeh lho mah iya. Jaman sakmono. Dan awakmu ki jan wis teko ngendi-ngendi ya mah iya to le. Mangkane kuwi aku crita karo awakmu. Iki awakmu gene ngerti. Biyen nom-nomane bapakmu ki piye? Wis tau nang endi? Wis tau piye? Hebat sampeyan. Kimang cerita ngawur. Oh, ora ngawuri kasunyatan. Aku mbiyen tau rono tenan. Wis suka duka. Kuwi wis tau tak nyanyi to. Ya, sing penting seneng. Ayo uripku sing penting happy. Yang penting happy. Wah iya, yang penting happy ya mah ya. Ayo. Ren, tangi Ren. Ren, lho. Iki gareng ana wong cerita apa malah merem iki piye iki? Ren, tangi Ren. Ren, kaya-kaya lho. Wis jan wae, bocah kuwi kesel. Amarga mang tak kongkon isu-isu. Tak kongkon nyapa mo? Takon ngeriti. Suket sing ning buritan wis jembrung kabeh. Wis wayahe diriti. Rayutan-rayutan tak kon ngeriti mau dolek. Walah. Aku ki dalang ngene rene
wayange ngene ya susah. Piye bayangne Bagong sing piye lah iya. Bareng ngene iki engko diweki gambar wayang lah kuwi. Kene ngono nek wayang. Ha iya. Iki kan ya cek entan ya mak iya. Wis ngono tole. Aku gek-gekne kopi kono. Jal aku gekno kopi. Kopi lanang apa kopi wedok mo? Kopi lanang tole. Heeh, nek kopi lanang iki ora ana susune. Ha iya. Wis ndang gekne kopi aku tak layak-layak karo udut iki to. Oke, yang penting happy mo. Iya, yang penting happy.